Cindhe Laras. Jaman biyen ing Jawa Timur ana kerajaan sing dipimpin dening raja sing jenenge Raden Putra. Raden Putra sugih lan kuwasa. Hobie ngedhu pitik. Raden Putra kagungan permaisuri lan selir saperangan. Selir utama duwe rasa iri lan kepengin ngrebut jabatane permaisuri. Kanggo nyukupi kekarepane dheweke ngefitnah permaisuri. Tabib, Tuan pangapunten putri, punapa yang dipun aku tumpang putri. Tabib, aku pengen jadi permaisuri raja. Aku kesel jadi selir raja. Mulane aku pengen mikirne permaisuri saka keraton iki. Aku bakal etok-etok loro amarga dheke ngajak aku, lan dheke iri karo aku. Kowe ngerti Tabib? Nggih mangertos putri. Ya wis, yen kowe ngerti, banjur matura raja saiki. Kula dawaken marang Patika. Pengawal. Wah. Lukat permaisuri bisa iki. Ora let suwi, para pengawal teka nggawa permaisuri menyang ngarsani Sang Prabu. Kowe sing racuni Selir Utama. Apa Gusti? Itu fitnah. Aku ora tau ngracuni Selir Utama. Aku ora percaya karo omonganmu. Pengawal, aku rapi ning mati permaisuri di nenek keraton iki. Go nyale. Para pengawal pungkasane nggawa permaisuri menyang njaba lan nggawa dheweke menyang alas. Nanging para pengawal ora tega mateni permaisuri sing lagi mbobot. Tenang permaisuri, aku ora bakal mateni awakmu, mergo ngandung anake raja. Matur suwun Patih, kowe pancen apian. Aku ora bakal lali karo apikmu. Sadurunge bali menyang kraton, Patih ngolesi pedhange nganggo getih kelinci supaya Paduka Raja percaya. Api, kowe wis nindakake dawuh nganti sae. Pirang-pirang wulan candhake permaisuri nglairake bayi lanang sing ganteng lan sehat. Dheweke jenenge Cindhe Laras. Cindhe Laras tuwuh dadi bocah sing kuat lan pinter. Ing sawijining dina dheweke nemokake endhog pitik. Bu, delok, kula nemu ndok. Iya bener le, jagoan nganti netes. Nggih, Bu. Sawise sawentara dina, endhoge Cindhe Laras netes lan dadi pitik jago. Kaya adate bapake, Cindhe Laras seneng adu jago. Dheweke lunga menyang desa-desa tetangga kanggo nglawan jago. Cicah, Prabu nguwahi tantangan adu jago kangge kowe. Nggih, abdi nyanggupi tantangan Paduka. Nanging abdi nggadhah syarat. Apa niku syarate? Syarate abdi nyuwun setengah kerajaan kangge abdi. Weh, ayo menyang ngersoni Sang Prabu.
Mula banjur perang sengit antarane Jago Raja lan Jago Cindelaras. Raja wis nyoba milih pitik sing paling apik kanggo nglawan pitik Cindelaras. Raja pengawal lan Cindelaras teka ing alas. Ampuni kula Adinda. Nggih, Adinda pengampuni Kakanda. Ayo miwiti urip anyar maneh. Ya wis lek saiki ayo melok Kakanda ning kerajaan urip bareng. Akhire Sang Prabu lan Permaisuri karo putrane Cindelaras dikancani pengawal bali menyang kraton. Sang Prabu mbalekake jabatane Permaisuri lan ngukum selir lan tabib sing ala. Wiwit kuwi Raden Putra, Permaisuri lan Cindelaras urip seneng ing kraton sawise raja seda.